kudu tak tangis sono ya Allah. Lah wong atraksi kaya ular keket oleh digawa rene. Ono nek jaluk keplok-keplok ora umum. Semangat sih, nyemangati wong kene sih, Pak. Semangat apa lah wong masyarakat kene iki semangatnya luar biasa lho, Ki. Kat jam 1. Apa? Wis melumpuk tumblek-blek luar biasa. Lah kok iki sing diteni lak ketompo getok. Lah basa adewe metu lah kok atraksimu kaya munyuk lempoh ngono. Variasi garawan 1.020. Kowe iki mbok ya Jawa isin iki ditonton adik-adik dhewe lho. Isin nyerah budal kocok. Ya Allah. Lecah bagus iki jajal contoh nono Mas Pungge. Wah ana contoh Mas Pungge iki atraksi iki kok gede. Wah aja pilak-pilik ngisi rene rek. Malah lawang. Lungguh didelok anak lanang iki didelok. Anak apa model cumimu? Ha timbang anakmu iki kaya pot cocor bebek. Lan malah apik bocah nyenden ning son malah kaya rodone. Ki lho delokane iki lho anakmu ki. Lah. Kamu sebagai saudara laki-laki harus sampai bertingkah. Oh saya gitu ya adikku. Kalau jual gue main waktu nyapa? Lah nyeluk bocah iki kene kode nih. Nyapa? Piye? Baca kalau dhewe lho bocah bagus. Ya. Mudeng kok. Wong mudeng malah jak omong ngono ki wae trajojo kuku. Lah. Kendi kowe lagi. Lele potongan moncrot. Nek iki nek wong jogat iki kudu suasana mimik muka kudu apik. Malah kaya wedok. Kudune piye? Tak. Raya bocah cilik lak sik urung iso nata mimik muka. Kuwe lho mbakan. Lele. Delok ta subae supportermu belum lumpuk kat mau iki lho bocah. Jamaah kowe. Jamaah tenan. Iki krungu adan. Nyapa? Budal tawon. Apa? Yo.
Wong wedok iki apa tajem lho. Anu ngambune iki tajem. Ambune apa, Dik? Letong jare. Wong wedok jujur ngene iki. Piye? Letong jare. Kowe iki mbok aja nggawa-nggawa ngono kuwi aku lak ra patek seneng. Nyapa? Bener tak omongi. Apik iki. Pademu kowe kok cong aku ora patek seneng. Kowe kalau nek aku ambune kaya apa? Letong. Nuwun sewu tak ambune nggonmu. Piye? Apik. Solarapane sik nemen Pak Iwak. Kaya cuwilan mayit iki. Lah kok malah kaya batang. Lho tumen kok parfumku lho Panilamil. Apa? Panilamil. Balsem kuwi. Balsemu kuwi wah luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, nglengkong niki pundi? Kidul kali ora umum nggih. Ora umum. Reokan gedhen nekake dadak 6. Iki ngono elek-eleke kudune iki sing iso nanggap ngene iki Pak Camat. Kok iso? Lho, dadak 6 ki regane larang lho, Nggih. Ya ya. Pemain ya api-api lha iki kok ketemu getok 2.5. Kentho kok kira setengah. Iya, Jakile delok kabeh. ora umum paling ngendak iki jaman. Ora iku zaman Acara mantenan niki pundi to mantene? Lah kok ngacung kuwi wong. Kowe mantane ganteng kopian. Monggo anu Mbak manten kalian Mas manten kula aturi jemeneng wonten mriki monggo. Iki wis nyapa? Aku karo masih gak asing. Lah kok ora asing iki? Kanca sekolah iki. Sing ngejaya aku bolos ben kowe lah. Kanca sekolah. Sekolah apa biyen? STM. STM. Jurusane loro. Apa? Komputer karo hukum. Begini kecekel aku. Kuwi jenenge kowe iki maling komputer. Ayo. Bocah desain nek masih lak lulus. Lah kowe lak ditokne to kae. Tokne apa perkara kuwi? Wayahe praktek. Nyapa? Rasa gurune kancaku dhewe. Lah mantan iki nek serasi ngene nggih. Serasi. Masih dhuwur putih resik, mbake ya putih resik sejajar seimbang. Kaya buku. Buku yo ngene iki. Wong bruk musik iki le dawa sih. Mata. Maksudnya sisi iki gawe sendal jinjit kan sisihe ilang to terus gawe oglok kae Perkara mbokku kiri sotek silikon lho. Pengen langsing malah kegede sisik. Dadi mau aku ces. Tak mecing. Niki manten anyar nggih paling endak adewe ning kene iki urun pola ya urun donga. Donga dhewe urip umurat mari to donga. Jangan dino jebles. Niki namung meling mawon kagem temanten kekalih. Kersane omah-omah kuwi ayem tentrem. Sing penting panjenengan gedhene rasa syukure. Wa inta adna rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Wong tanggapane YouTube enek 100 YouTube dongane kuwi. Ora gone angga kae dongane yo kancane Korea. Yo iki katum-katum lho. Lambemu ngono lha iki adewe manggon ning gone para alim ulama cedhek pondok. Roh Menika ya cedhek masjid. Lah ya paling endak donga ya gaya Arab. Kali.
Besok kok Men, ada kok klerok neneh iki. wong donga iki kowe Arabe to? Arab Aku tak huruf Hijayah. bocah iki kok wong aku ki Arab ra kelasé wis dhuwur to kok kowe malah hijaiyah iki lho. Hijayah to? Alif, ba, ta, sa. Iki nek kene nggone para alim ulama lho nggih. Aku wis suwi pondok wis suwi lho ya. Pondok suwi kidul kali iki Kidone suwi. ya ngaji. Ora bakal pentol ngono. Wong bakal pentol nek mung ngego-ngegokne. Kowe iso nggelar kudu iso gulung. Iso alif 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 kan tulisannya alif to. Alif ay Allah alif iki tangga. Kuwi wis menggambarkan hablum minallah hablum minannas. Bocah iki anak ya teko hablum minallah Wong hablum. donga kok tantung-tantung. Iya tadi adewe urip ning alam donya Kowe kuwi. iki ora ngaku ora lucu aja. Lambemu mbok aja ngono adewe iki tim. Tim sekene mbok apusi ora lutok. Sehia sekata. Adewe iki manembah marang Allah lan bersosialisasi kepada manusia. Arti apa paling kudu eling karo sing gawe urip. Hablum minallah hablum minannas ya temu lho bocah iki. Temu. Iya. Golek duit lele. Bah, iki carane mburi mah bae wadah. Wah, Mantan loro iki kudu duwe wadah sing nrimo. Muga-muga dadi maneh sakinah mawaddah warahmah. ngono ya apik lho kuwi temu lho ya iki. Tak taat. Agama apa Islam kudu Islam. taat. Salat 5 waktu. Oh ya bener wong ya cedhek masjid kaya Nah, ngene masjid. ya. Kudu eling 5 waktu lho Mas nggih. Sak. Aja mikir sakmu dhewe sae ganongan yo pikiran. Lah wong lambemu ki kaya torong lho nggih. Entek-enteke ya rono dhuwit ae. Aku neh iki kawan. Lah kok iso mikir aja mikir sakmu dhewe kok mikir sae ganongan. Masih kayak gini lho. Iki omongan tuwek kuwi pucuk goblok. Lah saiki aja mikir sae dhewe, yo mikir sae tanggamu ngamal ibadah. Sedekah. Lah ya kaya ngono. Lah iki wis jenenge sedekah amal jariah. Gawe tontonan ora kok didelok dhewe nyatane masyarakat ya bebas ningali Bener dong ning saku pikiran. kok ya rono neh lho iki ora lagi mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal diparingi momongan ayem asale mbangun rumah tangga amin amin ya rabbal alamin nggih monggo kalau wis matur suwun nggih Suntuk, oh alah iya nggih kantonge sini batu iya Suntuk. ora apa-apa Anu kadung dongokne angel to iki. kowe iki ya aja ngono lho Ora iki wong jenenge dagelan iki wis ngono kuwi. Lah iya iki gur guyon tapi dongae muga-muga kabul. rayokan sore iki nggih Apik. regeng apik meriah Mengano ngresmene tebileng ngono. Temu kumon. Ada lagi mah koncone yo oke. Oke. Saka tuwek-tuwekane kuwi kutar-kutur teko Paksi, matur sembanun. Rombongan Korea, matur sembanun. Yo kotar-kotor. Ora nanggapne kutur meneh. Cah nek legi iki ya iki kok. Lanjut tadi ya. Monggo ayo ta.
Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Nyapa ta mau jate lu urung teko nggon lho. Bukan mukrim. Sadar musola. Potonganmu kaya indel tikus ngono kok iki kok muni bukan mukrim barang. Aku nikel mbok panganan kok. Bocah ora jeblet andene kowe mambengi. Ngapa? Basane kene tok bukan mukrim. Ya. Neng ngitan pom Ngapa? kidul dalan. Ngapa? Kok kekep dhewe. Pangku dhewe ngene. Kuwi aku pas mendem dusul kok. Jeblet ae kok iso. Dadake enem nggih, Mas Ferry aku ya. Suruh. Iki suwir apa kok? Iya ya. Iki gaya. Buyut pokok lho. Ora apa-apa rada suwi wong nanggap Oh, ganong. iki tuan rumah metu iki. Oh, tutup kursi tok. Ibu kursi arep lungguh kuwi kok. Tak terus oleh ta? Boleh. Oleh ta? Iya ora apa-apa. Ayo. kacang lho. Kacang tanah. Tumen ngomongin bukan mukrim kok malah jaluk loro iki kok. Tak baca tak. Aku tumen aku baca tak terus loro iki lho. Mama. Bunda. Ayo tak kerja dulu. Iya. Apa ki ngipi kita ya oleh dhuwur. Ora apa-apa ngipi. Oh ngipi tak. Oh tembok umpama. Cah ndendis. Lah Mas kaya kanca mrene Nyapa? pembarang kondang Ngendi? pletrik. Kowe iki mbok inisial ngene lho nek nyeluk ki kok. Ora suruh. Pletrik iki lho. Kancane iki rapi kabeh. Rapi kabeh. Mangga breok. Anake ya wis gede-gede iki. Gede kabeh. Anakmu besok umur piro, Pletrik? Wis tuwek kowe iki tuwek. Ya ngono kuwi didongakne lho nggih. Wegah. Kene dhewe rapi kok dongan. Anjene kowe iki kok alokmu nek alokne ceplos-ceplos kuwi. Lah nek omah coba terus lho. Nyapa? Aku ndongakno kowe iki. Piye? Aku Mas ben rapi. Lah terus Wong pacare kenal dhuwure jatri kuwi lho. ane kok turut barang ki nyapa to kowe iki? Aku besok bayangne. Pletrik rapi, jatri dadi manggolo. Kuwi Kowe lho. Aja. Kowe lho. Kowe iki Trep ditumpuki kamu diterpali. Kowe aja, kowe ora nek Mas Jatri ya ora dadi adewe ngene iki lho kowe iki. Loro. Aku yang nggur bayangne besok wedake apa ya Mas Jatri? Lek besok dipacaki Cina. Potonganmu Cina, Cina luhing. Yo, ayo.